Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami tim Cagar Budaya Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen, seksi kebudayaan khususnya, sampai di Cagar Budaya di daerah atau desa Kedung Wringin, Kecamatan Sempor, di mana di sini ada cagar budaya Mbah sinten, Mbah? Pager Glagah. Wage Glagah ya. Yang konon ceritanya ada kaitannya dengan Syekh Baribin. Untuk itu, para pemirsa semuanya, ayo kita ikuti bagaimana riwayat sebetulnya makam yang ada di Wagir Glagah ini. Mudah-mudahan nanti akan bisa memberikan pencerahan bagi kita semua. Ayo kita ikuti. Pemirsa, ini saya sudah di pintu gerbang makam yang ada di Kedung Beringin, Mbah Wagir Glagah. Wirokerto. Wirokerto nggih. Oh, namanya Wirokerto. Bersama dengan Pak Sekdes dan Pak juru kuncinya Pak Padi Wijaya. Supardi Wijaya. Situasinya demikian. Mudah-mudahan nanti ada sesuatu yang bisa. Sing tenggak kalawan buntut. Assalamualaikum, Pak Pardi. Nggih, senang. Niki nuwun sewu, badhe nyuwun pirsa kaliyan panjenengan. Kira-kira niki jenengan mangke kula suwune nyritakaken wontenipun makam ingkang sumandhak wonten ing Wagir Glagah mriki nggih. Nah, jenenge sinten, asmane sinten, kira-kira itu sejarah kepriwe, saged duga-duga jenengan. Niki Kondisi saged duga-duga jenengan.